Yuk, Yogi ya, setoran yuk. Yuk. Tumben kowe rene. Apa ana ki ya? Kirim surat neh ki ya. Mas, angsurane tak dokok nggon biasane. Tapi tolong entasno pakaianku dhisik. Oh no. Pakaian. Yo lah ora apa-apa lah. Nek kedanan yo mesakno. Kan yo mesakno. Ki angsurane nek kene ya biasane ya. Lho, iki surat tok neh duwite ndi? Ora ana setoran tanggal abang kok narik wae. Tanggal abang iki nikmat kok minggu to. Mau kan Kamis to. Iki to. Oh iya lho iki tanggal selawe kok ya. Gimana Natal lho aku kok iso lali iki piye kok. Malah jek narik iki Mas. Ayo di mak. Untung lagi narik rene Yuresa iki Mas.